Campur sari sabda laras kerja bareng Alma Pro Audio. Jantong lelungitan lunglungan kang rarambatan hamong swara-swara rangget jiwaku tak kirim milayang kitir tak sampir niangin sumilir ora krasa sliramu sata pikir rino wangi wawayangmu beda watiku sing ngoterto saumpama kapan baya aku bisa gegem lintang renggah hitahing rambulan aku samar kuatir lan montap sabar sekar mekaring ora kang jangkar ngalakang tanpa upama nunggu temete sing terata kanggo nelasi longko-longko katiku ya sabdaras jak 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 ya kateraken wilujeng dalu kagem warga desa pundi mriki pinggir sari hanganku ngambara anambus mega ngetong lintang sasulo padang rambulan tak goleki ana ngendi si pancerino tak titipi kidung tak ing jantong lelungitan longlongan kang rarambatan among soro hang rangkat jiwaku tak kirim milayang kitir tak sampir niangin sumilir ora krasa sliramu tanah sata pikir ayo Mas Putra rino wangi wawayangmu beda wae
jaranan campur sari jaranan campur sari jaranane sabdo laras yuk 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 Dadia loh. Nenggake Mas Roni iki lho. Aku ya. Dadia barang. Iki dadi ora aku gondake. Yo